gane si cilik pekon mendung ngot. Aduh. Janus tekan ning diora endoke wondo. Wis gelem golek kandang pangan. Wis calone wis pokoke engko ora uman-umana temenan generasi muda. Acung jempol kanggo Adit ya. Aman tentrem. Muga-muga pawiyatan kudake pan siang sore iki aman tentrem ora ana sambe kalak mengkone wuru ya pada sing kelatur pada sing dame kalis saking sambe kala amin. Silir silir nang sing sabar ya gulup golek duit kanggo bantu ramane. Hayam tentrem silir-silir nampake lagi. Thank you.
Gemen bisa ngendang temurun karo koyak kulup kok kudu bisa ngerasak nabote wong gulet sandang pangan nah kejen telar kasa kok nah ayo sinalon nanti maiki aman tentrem ya alon mawon nih silir silir nampak ugi-ugi pamun.